Iwang Suksmana mangadili nuwih. Iwang Suksmana mangadili nuwih payungana marang panjenenganing sun. Panjenenganing sun Prabu Matswapati sumrambahe marang para warga Gung ingkang mapan ana ing negara Wirata. Anak Anung Anindita bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. He, putraku bocah bagus, putraku bocah sigit, putraku bocah jentara. Jeneng sira Seta Buminjaya. Kawula wonten tinimbalan ingkang adhawuh, duh Kanjeng Rama Diwaji, Kanjeng Rama Diwaji Prabu Matswapati, amiji ingkang putra kula pun Seta Buminjaya. Kagiat gugup garagapan raos sing manah kula, dupi kula nampi timbalanipun Kanjeng Rama Diwaji Prabu Matswapati. Sumangga menawi wonten babakan ingkang nedya winedar dumateng ingkang putra kula pun Seta Buminjaya, ingkang putra pun Seta arsa ngangklungaken jangga nilingaken karna nengga rumentah sabda pangandikanipun Kanjeng Rama Prabu Mangsapati. Seta, marmane kowe adoh ndak awe cerak-cerak saya ndak araketake. Mokal yen ora ana babakan ingkang arsa bakal ndak rumpaka marang jeneng sira anakku bocah bagus Seta. Seta, sing jenenge dak wong dadi ratu, sing jenenge menungsa dadi nalendra, manungsa dadi pimpinan kaya bapakmu Matswapati iki kudu netepi tembung sabda pandhita raja ratu. Sabdane Nalendra pindha Wikresna ingkang tumetes ana dlancang Seta sayekti datan kena den ilangi. Yen kandha iya ya iya, yen kandha ora ya ora. Tegese wong dadi pimpinan, wong dadi Nalendra, lati kelawan pakarti kudu nyawiji dadi siji. Nuwun inggih Kanjeng Rama. Marmane Kanjeng Rama matur kang kaya mangkono. Ing ripalungguhan iki pun Rama wis kadung ngucap saguh. Bapakmu wis kadung ngucap saguh nyembadani apa sing dadi pamintane pamanmu ing kepatihan, ya kuwi pamanmu Patih Kincakarupa kelawan Patih Rupa Kinca ingkang dina sakmengko duweni gegayuhan bakal ngenekake wujute tontonan kang donya urung tawana, jagat durung nate mulat. Ya kuwi tontonan adon-adon jago manungsa kang iki mengko bakal dipapanake ana ing alun-alun negara Wirata. Pamanmu Patih Kincakarupa lan Patih Rupa Kinca wis nyiyagake jago saka kepatihan, ora ana liya ya kuwi si Raja Mala. Mula Seta, jeneng sira dina sakmengko bakal tak wene kewajiban. Anakku Seta Buminjaya bakal tak wene jejibahan. Golek ana jalma para warga ing negara Wirata kang atos balunge ulet sing dadi kulite minangka dadi jago makili saka negara Wirata supaya nandingi apa sing dadi tandang kridane si Raja Mala kang minangka dadi jago saka kepatihan. Golekno jago sing sekti mandraguna, pilih tanding sajroning ayuda. Sebab apa Seta? Sebab yen iki mengko jago saka negara Wirata kok kalah mungsuh kelawan si Raja Mala, sisip sembire
luput katuranggane kawibawane bapakmu Prabu Matswamati anggone dadi ratu mapan ana ing negara Wirata datan wurunga bakat tetel sing dadi kawibawanku Seta. Sadiatur turme turut anut sumarah mring Gusti dene Sidi Miwang Utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara urina repan mring pro abdi mangke riyen duh Kanjeng Rama Diwaji piye Seta ana apa paduka Kanjeng Rama Diwaji Prabu Matswamati paring dawuh menawi niki mangke jago saking negari Wirata kalah tanding kalian si Raja Mala ingkang jinejer dados jago saking kepatian tan wurunga badhe tetel ingkang dados kawibawan paduka Kanjeng Rama Prabu. Punika liripun kados pundi? Punika maknanipun kados pundi duh Kanjeng Rama? He Seta. Awit apa? Manut arasaku ing ripalungguhan iki, pamanmu si Kincaka Rupa kelawan si Rupa Kinca sajake nduweni niat kang ora prayoga anggone kepengin nduweni gegayuhan ngenekake wujute adon-adon jago manungsa nanging arepa dikaya ngapa lan kepriye aramamu bapakmu wis kadung saguh tegese aku kudu nyembadani apa sing dadi pamintane yen jago saka Wirata bakal kalah tanding mungsuh kelawan si Raja Mala aramamu maca glagat kang kurang prayoga krana apa he Seta krana sajake pamanmu Kincaka Rupa lan si Rupa Kinca milik kelawan keprabon negara Wirata kepengin nglungguhi dampar keprabon kamukten negara Wirata iki ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestunggara lah kok mekaten ingkang dados niat kang sarta ancasipun paman patih Kincaka Rupa lan paman patih Rupa Kinca wis ternyatane pancen niate ya kaya mangkono wis ora susah kakean gunem kang tanpa guna dina iki Seta munggah gunung mudhuna jurang golek jago sing kira babak tanding mungsuh lawan si Raja Mala aja pati-pati bali ana Wirata lamun durung kapangya kelawan jago sing kira-kira bobote timbang kelawan si Raja Mala mengko kalamun jeneng sira anakku Seta Buminjaya wis kasembadan nemokake jago kang pilih tanding sajroning jurit wene ana bebungah wene ana bebono apa wae sak njaluke nuwun inggih Kanjeng Rama mangestakaken dawuh wis enggal budhalo nganggo tekad satriya tanah Jawa duga ginawa ati-ati aja nganti keri Seta Buminjaya.
hangudare tyasara riwut Urawati arawat hati wedi lamun kauningan mring sang ambek ngomalati tanwandi binaradi bloko katoranan kang hambek juti ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita durung suwe anggon kula maku saka kraton negara Wirata iki kepapak ora pangling kowe Soda Dwija Kangka lakar kados mekaten duh Raden Seta Buminjaya mboten langkung sembah pangabekti kula kunjuk sahandaping pepada paduka ya Soda Dwija Kangka wis ndak tampa ora liwat pangestuku Maradyagi tampanana he Soda Dwija Kangka nuwun inggih Raden kula tampi tangan kekalih kula pundi ing mestaka mugi ndadosaken jimat paripih Kangka kula wonten dawuh Raden Seta Buminjaya jeneng sira Soda Dwija Kangka ngadhekake diri mapan ana ing negara Wirata duweni kewajiban apa duweni jejibahan apa nuwun inggih Raden kula anggadhahi kewajiban nuwun inggih jinejer dados mantri pasar gedhe ingkang mapan wonten ing Pasar Gedhe Wirata kewajibanmu dadi pasar gedhe mapan ana ing Pasar Gedhe Wirata nuwun inggih lakar kasinggihan Raden ya tegese jeneng sira Kangka wis apal kelawan para warga Gong ingkang mapan ana ing negara Wirata wis apal warga Wirata siji lan sijine nuwun inggih kula sampun apal Raden bagus yen pancen kaya mangkono he Soda Dwija Kangka sumurupa ing dina sakmengko Patih Kincaka rupa alan Patih Rupa Kinca dina sakmengko bakal nganakake wujute tontonan adon-adon jago manungsa. Adon-adon jago manungsa kuwi mau bakal dipapanake mapan ana ing alun-alun praja negara Wirata. Dene sejatine sing dadi niate Patih Kincaka rupa lan sing dadi niate Patih Rupa Kinca sajroning ngenekake wujute adon-adon jago manungsa kuwi mau niate ora ana liya ya kuwi kepengin ngrebut kamukten kang dilenggahi dening Rama Prabu Matswapati mula he Kangka miturut gagasane Soda Dwija Kangka sapa jago kang pantes makili saka negara Wirata kang iki mengko tundhone bakal dimungsuhake jago saka kepatian kang disarirani dening Raden Rajamala miturut gagasane Soda Dwija Kangka sapa Dok Raden mugi andadosaken kawuningan miturut pamrayogi kula ingkang pantes jinejer dados jago makili saking negari Wirata mboten wonten asanes tiyang utawi lare saking dusun Pejagalan atmajanipun utawi putranipun Ki Demang Jagal Walakas ingkang nama pun Jagal Abilawa lakar kados mekaten Raden.
Cumangkah anggrus rusumbaran Lindu bumi gunjing gumaludo guntur ketuk Gumaludo guntur ketuk humop kang jalani hidi Jagal Abilawa bocah saka dusun Pejagalan anake Ki Demang Jagal Walakas nun inggih Raden piye titikane si Jagal Bilawa kuwi piye wong-wongane kaya ngapa he Soda Dwija Kangka larinipun si Jagal Abilawa menika pranyata lare ingkang gagah pideksa godhek wok simbar jojo semunipun anggadhahi kasekten ingkang linangkung tur malihipun Raden si Jagal Abilawa kala wau anggadhahi sifat utawi watek ingkang jujur diapusi ya ora gelem ngapusi nggih mboten purun mangkono Kangka nun inggih lakar kasinggihan Raden apa sira wis bisa mesthekake yen si Jagal Abilawa iki mengko kelakon dadi jagone wong Wirata bakale unggul ing yuda. Jangga kula ingkang dados tumbalipun menawi Jagal Abilawa kawon utawi kalah musuh tanding kelawan Raden Rajamala mugi paduka Raden Seta Buminjaya keparenga amejahi kula Soda Dwija Kangka. Bagus. Ucapmu bakale tak cekel he Kangka. Yo yen pancen mangkono aja nilar hambek sinatriya lon-lonan lumaku mapan ana ing ngendi kuwi mau mapane mapan wonten ing dusun Pejagalan yo mapan ana ing dusun Pejagalan ana ing Ki Jagal Walakas aku kepengin weruh aku kepengin ngerti Seta kepengin sumurup kaya ngapa blegere anake Ki Demang Jagal Walakas sing jenenge Jagal Abilawa calon jago negara Wirata kale ayo cumangka ambasmi den langit tapak tanggon kutun nyoto pinu iku saknyatane kunjang seret winangun wonten manengeri ringen puni ringen kirangan berasa panggiasi Sasidenan kapok
Surana bangkit wagah kang wirama sigra saya lega sumandi kali punjak Hanjarah kang puspita harum kasiliring samirana mrek sekar kadung ngas gandanyo maweh raras renaning driya ya jagat ya dewa ya Bathara wayah surup kok lagi mulih yen ora sisip sing dadi panduluku iki anakku bocah gagah prakosa ora pangling kowe jagal Abilawa kang wis mulih ana ngomah kang mapan ana ing dusun Pejagalan Jagal Bilawa. Wah. Yo, bapakku Jagal Walakas. Aku sing wis bali mapan ana ing omah. Kowe bubar kok ngendi ae to, Le? Kok surup-surup lagi mulih, sedina ora saba omah, surup-surup lagi mulih, janjane anakku kowe Jagal Bilawa bubar saka ngendi? Aku bubar nonton hiburan. Hiburanmu apa? Nonton Son Horeg. Oh ya. Son Horeg. Iya. Musik. Kowe kok lagi mulih? Iya, aku lagi mulih. Mapan ana ing dusun Pejagalan kene. Ya. Ngene ya, Le. Aku ki ngelingi karo kowe si Jagal Abilawa. Senadyan jeneng sira Jagal Abilawa kuwi dudu anakku sing sejati, nanging sejatine jeneng sira Jagal Abilawa kuwi mung anak angkat utawa anak pupon. Tegese dudu putraku, dudu atmajaku sing sejati. Iya. Janjane apa sing dadi niat kang sarta tekadmu? Kok kepengin melu pun bapa mapan ana ing dusun Pejagalan kene. He Jagal Abilawa. Jagal Walakas bapakku. Niatku ora ana liya. Anggonku ngabdi marang
Ki Jagal Walakas mapan ana ing dusun Pejagalan. Aku kepengin nyeramake uripku, ngabdekake diri pribadiku kanggo labuh marang bumi kelairanku. Ora ana liya kejaba mung negara Wirata kene. Dadi kowe ngabdi marang Ki Jagal Walakas, niatmu tekadmu pengen labuh marang negara Wirata. Bagus. Senadyan kowe dudu anakku sing sejati, senadyan kowe dudu atmajaku sing sejati, ning tetep wae ora ngurangi kewajibanipun bapa anggone ya kuwi mulang muruk utawa menehi piwulang-piwulang kang becik, menehi piwulang-piwulang kang sarta pituduh-pituduh kang luhur marang jeneng sira Jagal Abilawa. Krana arep dikaya ngapa lan kepiye jeneng sira Jagal Abilawa wis ndak anggap kaya anakku dhewe. Iya bapa, pancen bener kaya mangkono. Heeh. Ngene ya Le, Jagal Abilawa, Jagal Walakas bapakku kepiye? Kowe yen kepengin urip ana ing Madyapada slamet donyamu, ya slamet tekan ngakhiratmu. Jeneng sira si Jagal Abilawa sak bisa-bisa kudu bisa ya kuwi netepi dharma bekti. Bekti kang ingaranan bekti 5 perkara. Bekti 5 perkara. Heeh. Bekti 5 perkara kuwi mau apa wae. Angka 1 ya kuwi bekti karo agamamu. Bekti karo agama. Heeh. Bekti karo agama jlentrehe. Kabeh agama kuwi sejatine apik. Kabeh agama sing disahne ana ing bumi negara Wirata kuwi becik. Sing elek kuwi kadangkala menungsane. Merga ora ana agama, ora ana kapercayan sing nuduhake umate kencungkrah padha padane umate pangeran. Ngono bapa. Heeh, pancen bener. Kuwi bekti kang angka sepisan, bekti kang angka sepisan. Lah dene ndungkap angka 2 ya kuwi bekti karo wong tuamu, wong tuwa lanang kang sarta wong tuwa wadon. Iya, bapak sing ngukir jiwa ragamu, ibu sing ngandhut wujuding jejabang bayi nganti dadi lantaran anggonmu bisa mulat marang padanging jagat raya. Iya, Cuk, Jagal Walakas bapakku ngestokake dawuh. Kuwi bekti kang angka 2. Dungkap bekti kang angka 3 ya kuwi kowe kudu bisa bekti karo maratuwa kalamun si Jagal Abilawa besok wis rabi utawa nambut silaning akrami. Ya merga saka maratuwa sing menehi dalan wujude kenikmatan kang jagat tanpa timbang wujude bojomu. Iya, Bapa Jagal Walakas ngestokke dawuh. Sabanjure bekti angka 4. Bekti angka 4 ora ana liya ya kuwi bekti karo guru utawa dwija. Heeh. Bekti karo guru. Biyen Jagal Abilawa durung bisa maca, dadi isa maca. Biyen Jagal Abilawa durung isa nulis, dadi isa nulis. Kuwi kabeh saka labuhe guru. Krana guru kuwi minangka dadi wakile wong tuwa. Mangkono. Iya. Lah sabanjure ingkang pungkasan Jagal Abilawa, yen jeneng sira Jagal Abilawa kepengin dadi menungsa sing slamet donyamu nganti tekan slamet akhiratmu, bekti angka 5 ya kuwi bekti karo undang-undange negara. Kalamun bekti 5 perkara iki kok tindake kanthi bener becik, fa insyaallah Jagal Abilawa bakal slamet donyamu nganti tekan akhiratmu. Jagal Abilawa permara reh mangoswa umya ngambrengeng kadi karonaning kaswasih ring marga hamalatgung ore sang ganta wastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah umyus hamara wayah hanto
Iya, Bapa Jagawalakas, apa sing dadi dawuh pangandikane Bapa Jagawalakas? Bakal tak gegem ana jiwaku, bakal tak gegem ana atiku, tak nggo sangu anggonku ngadepi urip Bapa. Gandeng sak mengko katone wis titi wahyane mangsa kala. Anakmu bakal njaluk pamit. Luwih dhisik aku bakal manjing ana ing pepungkuran. Saperlu ya kuwi ngupakara wujude pejagalan. Aku duweni kewajiban ana ing negara Wirata. Ya kuwi jagal kebo, jagal sapi lan sak liya sak panunggalane. Minangka pisungsum mapan ana ing kraton negara Wirata. Ya sing ati-ati yen wayah ngibadah ya ngibadah aja nganti dilirwake jagal Bilawa. Ya Bapa ngestokake dawuhmu Bapa Jagawalakas. Sigara bala kang tumingal Brang campo samya metali Leret hadet wileting kota Danyuang kong mangun sang nidi Bencang sang aji mijil Ong Gones wita-witarane nyorama Ancur satya-satya mangkuing sutanya Wong manis bapak misikole Dasarnya tarin luwih lipat teko sawareman neman neman Sapa kae? Caritaning satriya linuwe kang maradi mring kautaman dan bekat mring tangestine jagone padha tarung prenjake padha ganter mboten duga mana omah kula ingkang namung mapan wonten ing dusun karawuhan tamu agung nuwun inggih priyagung Atma Jendra Negari Wirata nuwun inggih punika Ndara Raden Seta Buminjaya mboten langkung sembah pangabektinipun kang abdi kula pun Jagawalakas tumanduka paduka Raden Seta Buminjaya ingkang samangke kesturawuh mapan wonten ing dusun Pejagalan mriki. Iya ki iya. Wis ndak tampa tiba sepadha-padha ora liwat pangestuku tumuli tampanana ki. Nggih kula tampi kula tampi ing tangan kula kekalih kula pundi ing mestaka mugi andayanana kasantosan. Ki apa bener jeneng sira kuwi
sing jenenge Ki Jagal Malakas. Inggih bener, jagat boten wonten kalih, inggih kula ingkang nama pun Ki Jagal Malakas. Dadi kene iki mapane ana ing dusun Pejagalan. Nggih, omah kula nggih mriki niki dusun Pejagalan mriki. Ya. Wonten napa lho kok sajakipun wonten perkawis ingkang badhe binabar wonten ing kula pun Jagal Walakas. Napa paduka Raden Seta badhe paring ganjaran dumateng kula pun Jagal Walakas? Menawi paduka badhe paring ganjaran labuh menapa ingkang sampun kula sungsumaken dumateng negari Wirata? Napa paduka badhe paring pidana dumateng keng adi kula pun Jagal Walakas? Menawi paduka badhe paring pidana, dosa napa ingkang kula sandang? Luput napa ingkang kula sandang? Ngusik to ngusik. Alon to dhisik alon. Ula wedi. Ora usah wedi, ora usah wedi. Ula ajros. Ajros ki apa? Ajrih. Ternyatane omah kula mapan wonten ing dusun, nembe niki kerawuhan tamu agung. Ampun duka kalih kula, Raden. Ora, aku ora nesu karo kowe kok. Ngene. Ing ripalungguhan sak mengko tekaku bebarengan sarimbit kelawan mantri pasar gedhe negara Wirata ya kuwi si Soda Dwija Kangka krana ana babakan kang bakal rinumpaka marang jeneng sira ya kuwi Ki Jagal Walakas kang mapan ana ing dusun Pejagalan. Ngene nggih babakan napa kula arsa ngangklungaken jangga nilingaken karna nenggara mentah sabda pangandikanipun Raden Seta Buminjaya. Mugi paring dawuh dumateng Ki Jagal Walakas. Kula jane dosa napa? Kula jane kleru napa? Monggo jangga kula ingkang minangka tumbalipun. Musik to, musik. Sabar. Kok iso arepe numbalke gulu barang iki ora perkara kowe luput, ora perkara kowe dosa. Nanging aku mung estu padha dawe. Aramaku ya kuwi Rama Prabu Mangsah Pati ing negara Wirata. Ing ripalungguhan iki aku duwe perlu pribadi karo Ki Jagal Walakas. Lah dalarak tenan to. Lah tenan. Mesti kula badhe dihukum, mesti kula badhe dipidana. Kula nyuwun ngapura Raden Seta Buminjaya. Prataruna Hangudiya. Musik. Sanes koremase kuning dumati marsudi. Kula kleru napa lungguh seta? Gunane pisane sembodo laken ana. Dumadi marsudi enamro nangake gunane bisane sembodo laken. Panjenenganmu ora ruput, panjenenganmu ora kleru, panjenenganmu ora dosa. Lah lajeng napa? Ngene. Aku mau ngarep bakal mitambuh apa bener jeneng sira Ki Jagal Walakas duweni anak lanang sing jenenge ya kuwi Jagal Abilawa. Inggih leres, anak kula napa badhe dihukum? Sik to. Kok mesti hukuman ae to? Ngene lho. Aku mau ngarep takon apa bener sing jenenge Jagal Abilawa kuwi apa pancen bener-bener putramu apa pancen bener-bener anakmu? Inggih anak kula. Si Jagal Abilawa niku pranyata anak kula. Gaweane apa?
Pripun? Gaweane, profesine. Nggih, bantu kalih kula. Bantu apa? Nggih bantu mapan wonten ing dusun Pejagalan mriki, jagali kebo, mbelehi sapi. Ngono, nggih. Tur anak kula si Jagal Abilawa niku beda kalian menungso-menungso sanesipun. Bedane ana ngendi iki? Nek wong liya nembleh kebo nak pirang-pirang, nek Jagal Bilawa niku mung ijen tanpa kanca, ijen tanpa rowang, kebo dipiting ngaten pun saged dibeleh. Jagal Bilawa anak kuwi. Nggih. Sapi barang ngaten. Sapi jegal ngaten dipiting pun dibeleh. Aja ta kebo, aja ta sapi, kirik nggih dibeleh. Kirik nggih karo anak kula Jagal Bilawa elok men. Jane anakmu ki dedeke sepira? Nggih dhuwur, gedhe dhuwur nganten angger turu teng amben turah kok mesti. Apa? Awake niku mesti turah angger turu teng amben saking gedene anak kula. Ya. Lah samengko ana ngendi iki? Ana ngendi papane anakmu si Jagal Abilawa? Aku kepengin sapet jagong catur netra. Ora catur netra ya ana pasamuan kene wae ora dadi boyo pangopo. Aku kepengin mawan pirembukan karo anakmu. Ya kuwi si Jagal Abilawa. Mapan wonten pepungkuran nembe ngurusi ing reh babakan pejagalan. Napa diaturi tindak mriki? Ya timbalana mrene aku kepengin omong-omongan kelawan anakmu si Jagal Abilawa. Mantri Pasar Gedhe Soda Dwija Kangko kula wonten dawuh Ki Jagal Walakas ora sandadak wige araringa timbalana si Jagal Abilawa iki ana perlu saka priyayi agung. Nur inggih ngestaken dawuh Ki Jagal Walakas. Sino karata mreh karata tamtu ning utama piti tetep dadi pangobaning wadya tentreming hati biyuh aku lagi nyawang wae wis wareg. Apa pancen bener sing ning mburimu kuwi bocah gedhe dhuwur dedeke gagah pideksa godhek wok simbar jojo pating grantong otot bebayune kuwi to anakmu sing jenenge Jagal Abilawa. Nggih niki cahe potongane nggih niki. Oh iya. Hei Jagal Abilawa, apa pancen bener kowe anake Ki Jagal Walakas? Yo pancen bener.
kowe Raden Seta Buminjaya anake Ratu Wirata kang teka ana ing dusun Pejagalan kene sak perlu nemoni Jagal Bilawa apa perlu murene maragage kandhakna kusik kowe ngerti apa ora yen aku kuwi sapa kowe kuwi Seta ya aku ki sapa ngono kowe ngerti apa ora aku kuwi Atmajendra tegese Atmajendra kuwi anak Ratu Wirata putrane Pak Prabu Mangsahpati aku kuwi anak ratu liyane do basa karo aku kok kowe ora basa karo aku pancen wiwit cilik aku ora bisa basa karo sapa wae nadyan karo ratumu pisan nadyan karo bapakmu pisan Jagal Abilawa tetep ora bisa basa yen kowe arep nesu nesuwa yen kowe arep ora trima gelut po piye kowe sik to le kowe sik udang-udang kok ngejak gelut ki piye to iki anak ratu lah nyatane ngono nyatane kok aku ora bisa basa wae didadekke perkara sabar luwih dhisik tak gendir lho kowe mangsaku kok ngapunten niki pranyata wiwit alit pun boten saged basa ya ora dadi baya pangapa pancen menungsa kuwi watak pantu solas lagane dhewe-dhewe nggih ngestakaken dawuh Jagal Bilawa piye ana apa Seta Buminjaya dina iki ana kewajiban kanggo jeneng sira Jagal Abilawa kewajiban apa sing kudu ndak tindakake kowe upama tak dukon gelut wani apa ora wani wae kancamu pira lho musuhmu du aku lho kowe iki piye to musuhmu ki duduk Ndara Seta kowe iki arep ditawani gelut karo wong liya gelem apa ora ngono lho kok malah karo anak ratu nantang ngapunten niki radi tata kramane radi kirang iya ora dadi baya pangapa ngapunten sanget lho nggih iya ora dadi baya ngisin-ngisine wong ketekan wong pejabat gede kok iso pejabate malah mbok jak gelut kowe wani ayo aku pancen wani musuhku sapa musuhmu ora ana liya ya kuwi jago saka kepatian ya kuwi Raden Rajamala merga dina iki alun-alun negara Wirata bakal ngenekake tontonan adon-adon jago manungsa ya jago saka kepatian ya kuwi si Rajamala jeneng sira Jagal Abilawa bakal tak dadekke makili jago saka negara Wirata yo aku wani nandingi si Rajamala pawitanmu apa dasarmu apa kok kowe wani dadi jagone wong Wirata aku ngrumangsani lair ana bumi Wirata mangan ngombe wulu wetu saka negara Wirata Jagal Abilawa duweni patembaya dadi bocah nom-noman aja nganti duweni pitakonan negara wis menehi apa marang kowe nanging pitakonane genti diwalik kowe wis labuh apa marang negaramu mula Seta Buminjaya sapa wae sing wani ngrusak katentreman ngrusak kayuwanan negara Wirata Jagal Bilawa kaya tinotok sing dadi TKT aku arson jangkahke sikil ngrembyahke tangan sapa wae sing dadi klilip ngrusak ganggu gawe katentremaning negara Wirata ora ana liya musuhe kejaba Jagal Abilawa bagus Jagal Abilawa pranyata luhur apa sing dadi pakarti kang sarta tumindake anakmu si Jagal Abilawa kukuh bakuh kaya tugu waja sing dadi TKT pantes tinulada pantes tiniru dening para nom-noman negara Wirata ki Jagal Walakas nyat anak kula niki pun kula wulang wit cilik babagan ngaten
Nek duweni gegayuhan sing luhur, tekate kuat, niate kuat, ora gumun, ora aneh, ora mokal. Anake sapa dhisik? Anake Jagal Walakas. Oh iya. Iya. Jagal Bilawa piye Seta Buminjaya? Lamun jeneng sira wis kasembadan dadi jagone wong negara Wirata, kowe njaluk bebana apa? Aku ora sudi nampa bebana utawa bebungah apa-apa saka wong negara Wirata. Lamun aku mbok wenehi derajat pangkat utawa bebana apa wae, tegese anggonku labuh marang negaraku negara Wirata, tegese aku ora ikhlas. Tegese aku ora tulus anggonku labuh marang negaraku, ya kuwi bumi kelahiranku negara Wirata. Wah, elok tenan kuwi Jagal Bilawa. Anak kula nggih ngaten niki. Anak kula, anake Jagal Walakas. Yo. Terus niki anak kula sida manggawa teng alun-alun negara Wirata, sida mang dadekke jagone wong Wirata. Iya, sida ki sida. Nyuwun sewu, nyuwun 50.000 mawon kagem tukon rokok. Nggih, kagem tukon rokok. Nah. Balekke ora? Balekke ora? Ayo. Ora mbok balak ketak dasmu. Anake kelas timbang kula diketak enggak. Mang pendet balik. Ngetake ora apa-apa akike lho. Iya, pranyata luhur sing dadi gegayuhanmu. Jagal Bilawa piye? Ayo tak gandeng tanganmu sing tengen, onlonan lumaku mapan ana ing alun-alun negara Wirata. Mapan ana ing blabar kawat janget cenencang. Ndi musuh jago saka kepatihan tandangane dina iki. Njaluk pamit yo iki Jagal Walakas nggih. Nderekaken Raden Seta Buminjaya. Menawi pinuju longgar, menawi pinuju senggang kula aturi mampir dhateng dusun Pejagalan. Yo. Kalamun dina wektu dina liya aku pinuju longgar, aku tak mampir nyelake mapan ana ing dusun Pejagalan kene iki nggih. Nderekaken Raden Seta. Yo. Aturaken ngapunten mboten saged nyuguh napa-napa dhateng jenengan. Yo, ora dadi baya mangapa. Ayo, Jagal Bilawa. Apa Jagal Walakas? Jagal Bilawa piye? Wektu dina iki aku arep njaluk pamit dongane wong tuwa. Kuwi padha karo pangestune saka Gusti Kang Murbeng dumadi aku njaluk pamit dadi jagone wong negara Wirata. Ya. Pangestuku banyu mili gumraja kaya banyu seduda. Aku njaluk pamit dongakno muga-muga unggul sing dadi yudaku menang musuh Raja Mala. Sadurunge kowe budal arep tak sangoni kanggo gembolamu Jagal Bilawa. Aku arep kok sangoni apa? Ki cekelen. Apa iki? Ki jenenge lulang kebolanda. Dicekel disaki. Iya. Iki enek meneh. Apa kuwi? Iki jenenge kul buntet. Iya. Dicekel iki kanggo kewanen. Iki nom-nomane bapakmu nyang ndi digawa, nyang ndi dicangking. Iya. Iki ana neh kurang siji. Apa kuwi? Minyak bulus. Gua apa? Wong arep perang kok minyak bulus. Ben kileng-kileng. Aku njaluk pamit.
bapak bangga karo kowe le. Kowe iso dadi jagone wong negara Wirata. Nadyan kowe bocah desa, nadyan kowe bocah dusun ning iso berjuang labuh kanggo negaramu. Elok-elok le, elok anake sapa dhisik? Anake Jagal Walakas kok. Mergo kabeh mau ana paribasan. Aduh matane. Aditya ingkang winuwus ingkang mapan ana ing Kepatihan Arisang Raden Rajamala Arisang Raden Rajamala jagone Kepatihan kalamun Sinandra solahe kadya mliwis nyampar banyu.
Wahyut Raja Mala Kura rupa mangsa kabdi pangsa pal keprapal selo kapal satu lumayu mangungsi kakyat kagodo kang jogo Arja manik sejatining alam kang tinuding ing jagat. Adhiku Yayi. Adhiku Yayi Rajamala. Radalah. Ya. Ana dawuhmu apa, Kakang? Kakangku Kakang Kincakarupha. Dina sakmengko kowe sing tak deng-deng kaya kendhang paribasane. Kincakarupha ora marem yen mung dadi patih mapan ana ing negara Wirata. Aku kudu dadi wong nomor 1. Tegese Kincakarupha kudu dadi ratu mapan ana ing negara Wirata. Mula mbuh piye caraku, mbuh piye reka dayaku, anggonku bakal nglengserake kawibawane Kakang Prabu Matsapati kang sakmengko dadi ratu mapan ana ing negara Wirata. Ya, Kakang ngestokake dawuh. Wujute tontonan adon-adon jago manungsa iki janjane mung kanggo srana, janjane mung kanggo cara ngrebut kawibawane Kakang Matsapati. Kowe kudu menang Rajamala. Ya, aja kuwatir Kakang. Nadyanta Rajamala iki manungsa lumrah, nanging aku kena ing lara tan kena ing pati, Kakang. Karepmu piye, Rajamala? Sak mangsa iki mengko aku mati mapan ana ing blabar kawat janget sinencang. Aku cemplungno mapan ana ing sendang penguripan, ya mapan ana ing sendang watari. Aku bakale urip maneh, Kakang. Nadyanta matiku sedina ping 17 paribasane. Nanging yen to mbok cemplungake sendang watari, hadimu Rajamala bakale urip maneh, bakal tuwuh maneh. Apa sing dadi kasedenku? Kakang Kincaka, ya. Bakal tak estoke apa sing dadi kandhamu Rajamala. Mula dina sakmengko kirapna Wadyabala saka kepatian kon ngawat-ngawati lumadining adon-adon jago manungsa iki mengko. Surak gotong royong aja nganti ana kang kecicir. Budal mapan ana ing blabar kawat janget cencang alun-alun negara Wirata. Ya Kakang ngestake dawuh.